Aku welcome kabeh. Layanan analitis karo sampeyan guru, markets. Ayo miwiti kanthi ringkesan informasi babagan perusahaan. Yen sampeyan kasengsem, sampeyan bisa ngaso video. Sampeyan bisa nimbang kabeh parameter saka perusahaan luwih kasebut kanthi teliti. Saiki kita bakal nganalisa indikator organisasi saiki Stepstone Group Inc. ticker STP. Review digawe adhedhasar data wiwit 30 Maret 2025. Dening klasifikasi guru, markets perusahaan Stepstone Group Inc. kalebu subkategori. Investors, 76 perusahaan melu ing analisis lan iki banget wakil. Kita bakal weruh pancasan digawe ing mburi video iki. Asil kanggo perusahaan punika, minus 5 saka 10 terms. Asil rata-rata kanggo subkategori punika 1,5 terms. Yen katon sacara wiyar, ing kabeh pasar saham umume. Kita bakal weruh sing asil rata-rata kanggo pasar minangka kap punika 1,9 terms. Marang perusahaan minus 5 titik Stepstone Group Lep. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Stepstone Group Lep lan perusahaan subkategori. Kita bakal weruh sing ing 12 sasi enggo bareng Stepstone Group Lep nuduhake owah-owahan 52,6%. Marang dinamika rega kanggo subkategori 11%. Iki ora ngomong apa definitively, nanging perlu kanggo njupuk catetan saka kasunyatan iki. Kapitalisasi pasar perusahaan Stepstone Group Lep regane $6,1 miliar. Kanti kapitalisasi pasar subkategori $668 miliar. Stepstone Group Lep duwe bagian 0,899%, iku salah siji saka perusahaan cilik ing subkategori. Kapitalisasi neraca perusahaan yaiku $0,2 miliar. Kanti kapitalisasi neraca subkategori $201 miliar. Stepstone Group Lep nuduhake pukul 0,102% saham. Sawise gawe perbandingan saham pasar lan nilai buku sing dikuasani, kita bakal weruh ing ngisor iki. Nuduhake Stepstone Group Inc. ing subkategori ing kasus taksiran kapitalisasi pasar 0,899%. Regane buku 0,102%. Sing 89% kurang saka bagian saka nilai pasar. Taksiran saham perusahaan saka pasar lan kapitalisasi neraca subkategori. Olo, minus 1 poin. Utang organisasi sing diteliti udakara $27,4 miliar. Ayahan finansial kanggo nilai buku makili 137% saka usaha perusahaan. Asil ing tingkat kewajiban utang perusahaan, olo, minus 1 titik. Keseimbangane nilai pasar saham perusahaan kanggo laba yaiku 0. Kanti rata-rata kanggo subkategori 32,6, sing luwih elek tinimbang subkategori. Taksiran nilai pasar kanggo indikator media WI dibandingake karo organisasi saka subkategori, banget olo, minus 2 terms. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi minus $130 mayuta-yuta. Pangentukan digambaraken kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Lan iki arang banget olo kanggo prospek perusahaan. Taksiran pratandha media WI samestine ing comparison karo ing subkategori, apik, 1 titik. Rega perusahaan kanggo rasio revenue punika 5,2. Rata-rata subkategori yaiku 5,1, yaiku 2% luwih dhuwur tinimbang rata-rata subkategori. Taksiran rega pasar kanggo indikator revenue dibandingake karo pratandha ing subkategori, tolerable, 0 terms. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $1.160 mayuta-yuta. Revenue digambaraken kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Lan iki arang banget olo kanggo rega perusahaan. Taksiran saka kira-kira revenue mangsa dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori, olo, minus 1 titik. Wates dodolan minus 11,2%, karo rata-rata kanggo subkategori 15,7%.
Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 26,9%. Penilaian marginality dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, lumayan, minus 0,5 poin. Saham perusahaan ing syarat-syarat jumlah karyawan ing subkategori punika 1,324%. Iki 47% tambah ing kapitalisasi pasar nuduhake. Lan iki nuduhake ketidakseimbangan ing nilai pasar saiki perusahaan Stepstone Group, mbok menawa menyang underestimation. Jumlah ibu kutha saben karyawan perusahaan $6.068.000. Lan kanggo subkategori $8.938.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 32,1%. Taksiran jumlah ibu kutha saben pegawe ing comparison karo pratandha ing subkategori apik 0,5 terms. Jumlah bati saben karyawan individu minus $131,500. Kanthi rata-rata ing subkategori $273,800. Lan beda antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan yaiku 52%. Ngira-ngira bati saben karyawan perusahaan dibandingake karo indikator ing subkategori, lumayan, minus 0,5 poin. Bagian dodolan kanggo saben pegawe perusahaan punika $1.171.000. Ing subkategori $1.747.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 49%. Prakiraan dodolan saben karyawan individu perusahaan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, lumayan, minus 0,5 poin. Saham shorted punika 3,6%, dibandingake karo rata-rata subkategori 2,7%. Iki taksiran saka resiko remet singkat. Indikator resi 14 nuduhake tingkat 40% kanggo perusahaan Stepstone Group Inc. Dene kanggo subkategori tataran resi 14-40%. Rata-rata, securities saka subkategori sing rega padha enggo bareng perusahaan Stepstone Group. Rega saham perusahaan saiki udakara $51.81. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $69.01. Prabdan antarane rega nyata lan ramalan konsensus kira-kira 33%. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kasedhiya, link ing komentar pinet. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh ing pancasan mangsa iki karo informasi lan sistem evaluasi referensi guru, markets. Akses menyang meja supaya pancen free lan free, link ing komentar pinet. Minangka asil saka analisis sekuritase perusahaan Stepstone Group Lep. Sistem informasi valuasi saham guru, markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Buka perdagangan sel ing rega $51.8. Pesenan buka amarga perusahaan duweni rating sing cukup murah. Penilaian perusahaan adhedhasar model penilaian indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing 45,73. Mandeg mundut disetel ing 57,87. Yen pesenan ora ditutup kanthi jupuk bati utawa mandeg mundut, banjur pesenan didandani kanthi otomatis adhedhasar asil sesi tanggal 29 April 2025. Utawa ing dina kerja pungkasan sadurunge tanggal kasebut. Ticker, JIK, minangka transaksi tuku utama. Video ing menehi hasil utama wis diterbitake ing saluran. Nalika nutup salah siji pesenan, dasar utawa wawas. Urutan ngelawan tetep otomatis. Matur nuwun kanthi sanget kanggo masyarakat kanggo nonton video iki lan gunakake sistem bantuan guru, markets.